terus ya. Ayo. Yo, Melayu. Ngene ngene saya. Profesional mode. Neng dia. Kok aku lali yo. Ya, neng kene lho. Neng kene lho. Neng kene lho. Ini buru omah iki lho. Yuk mlaku alon. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. Sensor man. Oke yo guys yo, dadi saiki aku main GTA 5 maneh dan aku main misi sing rodok sus yo guys yo. Tapi aman, ditonton gawe semua umur aman, bakal tak gawe aman. Maksudnya iki yo lek enek sesuatu kejadian ngono kae yo tak sensor atau tak zoom ning raiku ngene iki yo. Jadi jeneng misine apa yo lali aku. Iki Replace Danger and Freaks jenenge Paparazzoon the tape yo. Iki Franklin koyo e misine yo. Langsung ae, let's go. Oke. Misi iki awak dhewe bakalan dadi apa ya videographer ngono ya. Bakal dadi videographer yang sangat profesional. America's new sweetheart. Man, she likes cotton candy and puff. Yeah, ain't got nothing bug hole. Wow. Wow. Demi cuan pokoknya wis. Melakukan demi cuan. Yo. Melayu ae apa ya? Melayu ae apa? Wis, ngaleh. Oh, lumayan cuan. Ralah jotos ding lali aku. Ralah jotos yo. Kok aku lali, guys. Astaga. Later. Wis. Yo melayu ae. Tapi aja jotos. Gaskan, Melayu. Ya kesuwen nih. Paparazzo kesuwen nih. Yuk, re, eling aku. Yo, Melayu. Kesuwen. Nanti yo, kono lurus ah, ayo. Yo, Melayu, ngene, saya. Profesional, mode. Nendi yo. Kok aku lali yo. Oh, lurus. Oh, wis ada ngoma. Anjir. Wait guys. Yo langsung lanjut. Pem. Lurus. Ya, ning kene lho. Ning kene lho. Ini buru omah iki lho. Yuk mlaku alon. Sensor man. CTI guys. Gak iso cepet kan entah. Astaga men. Tak video yang gue ya. Footage kurang. Yo, oke. Tak full blur ya, blurring objeknya tak blur wis. Ah, ketahuan. Yo, melayu. Se, suarane kurang iki. Yo, gas. Suarane kurang iki mau, suarane kurang banter, tak banter tadi. Yo, go. Get the fuck in the car. Oh, oke. Okay. Jadi aku jadi kameramen yo. Yo, iso yo, bertahan yo.
Sorry ya guys ya. Ini terlalu sus. Terus terus video terus video terus. Santai. Oh yo. Oh boy ku. Yo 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 yo. Aduh goblok sing nyetir anjir nabrak-nabrak tolol anjir. Gere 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 gere. Yo. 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 Pas, pas hijau terus. Footage udah pas iki. Wah, tapi sing nyetir kurang bater, kurang barbar. Saya nyupir kurang barbar ngomong ae, astaga. Oh, oke. Okay. Yo. Cepat. Bla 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 bla. Yo yo yo, pas hijau terus, hijau terus. Hijau terus. Cepet tolol. Nah, bar iki nabrak koyoke. Bam. Dor. Sip, mantap, lolos. Oke, sip. Aku butuh misi berikutnya. Swen, spasi, wes. Kesuwen ngomong-ngomongnya. Wes, mari ngerotok wes misinya. Thank you.